Gak usah kebanyak wis udan nggih. Lah iya. Nggih langsung kemawon Mami. Dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibu Soibul Hajah Nggih. ingkang sampun ngrawuhaken rombongan Budi Wijaya. Ugi konjo katur para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun nyengkuyung padatan saben pagelaran Budi Wijaya. Atur donga kula mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah ya yuk. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun ugi katur channel YouTube-nya Mas yang di depan. Wis alhamdulillah meskipun hujan masih setia. Awas minggir-minggirno. Udan. Nggih Mami? Nggih, Mbak. Tidak banyak kata Mami nggih, langsung kemawon. Untuk acara bedayan Sekarsari nggih kawiwitan temriki wonten Dumo Semok. Monggo yuk. Ora butuh kae-kae, butuh kumang nyambut gawe. Dulu kereta, sekarang bendi. Kalau bendi mana rodanya? Dulu cinta, sekarang besi. Kalau besi mana tandanya? Lah iya. Iki mau ana sing njaluk nang jero Mami. Anu cekautan kathok kok nguncalno nang ndukur. katoke sapa? Kathokku. Teko maneh cekautan mi kotang. Suwe-suwe aku iki isis yuk. Nggih Mami, langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsha dan Ning Dias. Iki gendeng Sekarsari wetone Jombang. Iki gendeng Sekarsari mula sindene ya sing sayang. Pak Kaji Suud monggo ngetana bali ngulon diwasajan urung kelakon Nang Jombang mampir sengon lemang kenang nakawedine wis gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. selanjutnya Di kula aturi. belakang Ning Dias, 3 artis sekaligus saya tampilkan Ning Rani Asmara, Ning Nana Leho, dan Ning Bella. Ning Bella. Apa rek? Sayange goprakake tingine ditinggal glecak akeh gantine. Rewangi yang duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe
tampilake ten mriki. Ning Anik Kumala, ning Ika Rempong, dan ning Ayu Sabdosin. Ayo wis udane selak deres. Ya wis deres iki jane. Apik tutupan kerdus. Sak lembar godhonge karo waton sabar momong putra tengah-tengah rono uwote wetan gati lodya gati mek ditimbang padha abote. Di belakang ning Ika Rempong akan saya tampilkan ning Fikum, ning Rizky, ning Yuni. Mbak liwat pojokan iki lho, Mbak. Mbak pojokan kene lho gelis. Nah. Awas. Hati-hati licin. Iya. Jos. Mula walang kekek kok tak ombeni yen wis warak mulya mulon nganti tuwek kena tak tresnani aja nganti katipek wong. Di belakang edisi Juni mayungi Asmara Gerakan hari akan kapan saya mayungi tampilkan sinden. ning Mariati, ning Titin Mustiko Waras, ning Endang, ning Sartini. Mas sing buriku masih mayungi ya digojeli Mas, gak pilih-pilih. Loh, Rien, sabar. Umur kate menek. Ojo mencolot iku kejegur iku seumur. Bu Sartini katene iku kate mencolot seumur iku ya. Kate bunuh diri. Solengan nyayune warung aku kelingan marang kakungku Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo bayange koprak aja dipakoni pancen bojo tanda delok manasati. Tiga senior Budi Wijaya. senior saking keluarga dalam Budi dua. Wijaya. Oh kali Cuma dua. Dipun aturi Ibu Yayu saking Mantub disusul Ibu Mary. Nggih. Wis kejak Mbok Mary kok jek udan ae rek. Tak kongkon dadi penangkal petir.
naksir sliramu kok ra karuan di selawe coba papet kami selikur tak pikirin amel bodoh we ora lewat manjing sesilur Bu Inga Nggih mami. sepina bali matur sembah nuwun katur keluarga dalam Bapak Ibu Soebul Hajat mriki. Nggih. Sesarengan lugure toya niki rejeki ingkang badhe disukakaken dan keluarga dalam keluarga ingkang sampun rawuhaken Budi Wijaya. Nggih, sesarengan oleh artis kanthi adicara Bedayan Sekarsari. Monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan trio Irama Jots. THJ Audio Fortuna Leting sumonggo. Yen ra THJ ora oke lo. Monggo. Katur Pak Brengrek sakno putra. Monggo siden A. Keluarga apa sut? Ayo diteni kene ya Mas. Nggih. Bojomu sesuk tak silih yen penak ora tak balekne tak rasane yang kita nantikan sirna sudah ini tinggal impian musnahlah yang tersisa hanya air mata. Terima kasih. Kodrak-kodrak Budi Wijaya lagi.
Budi Wijaya coba featuring Fortuna Lighting support by EHJ Audio campur Sari Del Lewung and Kus Production. This is DJ Abel Project Present. Jackson. This is DJ Abel Project Present. Bye.
Kota Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kutha beriman bersinar nyaman wasta kenyatane kutha santri ya pancen ake bodoe kesenian lotrok iku kabudayane lotrok Bodiwijaya iku lotrok andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta Isa Daya uga ora lali Dina Minggu ya pancen akeh sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Bu Inga, Nggih Mami. wonten informasi untuk acara ini break sebentar nggih. Nanti dilanjutkan lagi. Yuk yuk. Hujan Mi. Ini ada teknis yang perlu diperbarui ya. Yuk, matur semanun sepindah malih katur keluarga dalam kang senggada damel Saiful Haja. Nggih. Sepindah malih pinaringan berkah yang Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur jenengan sami sak keluarga dalam. Amin. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa among wektu yuk. Jumbo kali kahanan sambut dalu. Sabaripun bedayan Sekarsari nggih menika badhe kawiwitan Acara lawak kondang yang akan diawali langsung oleh Cak Kentut. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari karena kedinginan sekali. Ngatarakan sugeng dalulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.